Wal maqalatul hajiyatu wasalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Ya 31 An Hatim Al-Asam. Sangking Imam Hatim Al-Asam rahimahullahu taala annahu qol. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atu. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadraha ing kadare arba'ati asya' sapa ila arba'atun kecuali wong papat. Minal ajnasi sang pira-pira jenis wong. Mereka fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sek. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sek utawa dingerteni apa sek. Biditihi kelawan wali anisya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadari sabab. Sapa ila syuhu cara wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiyatu lan sehat. Manane sehat mriki difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, angan ora putung. Layar iku ora ngerti kodroha ing kadare afiyah sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadral hina ing kadar kecukupan sapa ila ahli fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misale wong di beras 2 kilo iku biasa wae. Nek ora rasane ora duwe terus utang tonggo lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil ini kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Dibeli sikil lelek ya penting. Malah dibodekno barang Prabu Dilang kena aku mlaku ya penting. Di salon barang aneh-aneh. Sikil lelek kok to. Di salon nang kena aku mlaku. Tapi nek ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti kodro ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara. Jamu maridin jamae wong lara ya ilah ahli saqom kecuali wong sing duweni sifat lara. Wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti kodro ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati. Niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tani ati teng dunya nerangno tauhid. Niku kalimat niku sampeyan dalin malih. Fa inna syai'a innama yu'rafu napa biditihi. Napa fa inna syai'a innama yu'rafu biditihi. Terus para ulama-ulama hakikat, Allah gawe ireng niku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng niku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa biditihi tatabayyanul asya'. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, masuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kalau riyen teng sarang misalnya kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan Said Romdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua dibom kemudian Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diri dari pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu, tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori, mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir, baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk, ngerti kayak kita modern moh, jenengannya kita kuno.
Kan kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan niku jenenge geblek napa? Bareng takok iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Saat dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,52 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang medhit berarti. Harga efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram. Berarti ke dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Dadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyar, tapi tetep dadine iku medhit. Kulo rong tau debat be wong kalah kecuali pisan debat be wong medhit. Wong mesti kalah kok. Mergo apa ya? Pete wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit. Mari cepet kiamat. Kapan kita bedhei. Ini penting kalau terangno. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya sering cerita di sini saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sana. Kelas pinter ini kelas kali. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Apa gak no. Ngeten bisa dirungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Robert Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti itu. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalone angel wong iku karek malih wae bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapalo kabeh. Pokoke itu iku ya sing pitu kan wolak-walik. Ya pitu kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Kayak itu bocah Mustafa pakaian Kak ngitungnya piye? Wujud sifat nafsiyah terus idam bakok mukhalafatul hawadisi ya muru bi nafsihi wahdaniyah sifat tabiah. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh, iroda sama basor, kalam. Terus mulai natijah sifat apa? Manawiyah berarti ya. Kan terus kudroh. Pokoknya karek bentuk master no? Karek bentuk apa? Master kalian disempai. Enggak irung ana tenan. Kok nek tau hitung papat kok orang swarga mau dibiji malaikat iki. Sampeyan saiki tak bedheki. Dari Said Ramdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pengira. Tapi baru kaya wali aneh iku luwih mukhal. Iki kalau balen wali. Wali aneh iku luwih mukhal. Akhirnya kita itu ngerti pengira. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Ramdan Al-Buti. Karena kula itu termasuk wong para pangeran, jadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku rasa iku ya roh pangeran. Ditanggep saiki kok piye saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tangan-tangan kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang ngarang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten wis ning Mekah. Orang ke ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, sokoe ngono botenan ora yo ora roh putune. Apa yo ora roh sanate piye silsilah piye tenan kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu
garwa bojo terakhir saya sinten? Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu dikano muridé. Paham ini? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik. Lan kula tahu banyak tentang sejarah saya. Kok buyut-buyut kula marisi bojone, no. Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone ora ada. Oh. Kalau dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Ulama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku ya mau durung-durung aku rabi tak sakit. Rabi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kenapa? Apa asal payu ono sing gelem terus. Ya kagak ra payu alhamdulillah. Bukan kurang tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau menghentikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jama'i salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Sayyid Ramdan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nontonan. Misalnya saya bilang, rumah nonton, biasanya anak ilmu logika itu sakarmu gitu. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Ya, latihan cerdas, ojo latihan lugu, yo. Dene ora tau mikir, pokoke dene urip tawakal ngenteni mati, ngono to dene pura-pura wali, gayane gaya wali dene, mau mikir gaya wali. Mau mikir gaya napa? Ya anak wali tenan ra apa-apa, nek pancen males mikir terus piye. Nah, kula ya para pangeran tapi gelem mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah, nek gak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecahlah, nek ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Kau nyari Mustafa. Gerti yang mikir bae kan nyari Mustafa. Itu wae modele eling pangeran pengen tadi mati. Ya apik ngono kanggo calon wali apik. Syaratnya wali ora mikir. Nan jare Mbah Mun, ojo geman hak ben dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke agak mikir lugu iku iso wali. Nek lama kudu pinter. Tadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya tadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel, maksudnya sing iso di alunir gampang anular. Tuane ra setuju iso di PHK sing wali-wali. Enak wali kok jalur ilmu sudah dikutuk. Nah, pertanyaannya adalah yang penting itu dari saya Ramdan Al-Budi, yang penting kowe iku muni ana sebabe. Lho ngono ya, yang penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya ini, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, enggak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat, sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam. Yaitu Allah. Tapi soalnya sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sida Allah, sing Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah, sing Allah sing sedurunge. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luwih muhal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge
Allah lebih dikenali bisuluk apa? Bisuluk dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Itu jenis bisuluk. Makanya kita menemukan Allah atau ilmu tauhid disebut harame utawa mukhalid daur mek tasal. So, Israel mikir daur tasal malah bulat meneh. Paham ya? Jadi zat itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget. Misale kula sakniki urip, rungokno ben aku saiki urip, iso bernapas, iso ngamuruken, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rugen barokah ngurangi dosane nambah derajate. Derajane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan tetapku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Jadi ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah, itu menurut saya cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya. Ganjaran ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Cek susuk. Jadi aku mau ana totalane lah. Ngono. Anakku mulang rugen ganjaran 100. Ngenyek Mustafa paling siji lah gak nganti loro. Berarti cek biro 90. Tapi nek ngenyek Mustafa langsung dosa tok. Kan kowe ora mulang dene. Jadi kau jadi roh aku ora oleh gitu.